rapati seneng bakas akhirat teman-teman ora pati seneng. Perkarane kuwatir nyifati ku Allah gak pati fasih. Jadi wong nomor siji kudu fasih nyifati Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita sebagai manusia ya kepengen mlebu swarga. Dunya melarat suwi ya repot. Wis lara kabeh lah ning dunya. Paham ya dadi kudu ke Imam Syafi'i lho kondang. Imam Syafi'i ini cita-citane jare. Umpama Gusti kula mlebu neraka niku pikiran kula nu namung setunggal, tetep kula badhe maca tasbih nyuwun jenengan. Masyhur itu. Kula gadah siiran Imam Syafi'i, kata kula gadah Diwanul Imam Syafi'i. Oh nu nak muji pangeran masyaallah tenan. Kula gadah napa Diwanul Imam napa Asy-Syafi'i. Kula tiap badhe dilem niku sering kula waca. Niku nak muji pangeran niku beliau cerita orang-orang baik, seorang lagi beliau cerita orang-orang baik. Ketika beliau cerita orang-orang baik, terus cerita rojae ning Allah. Di antara kalimatnya ngeten, fa in tantakim minni falastu bi ayisin. Jadi setelah muji-muji Allah setelah muji-muji Allah itu Allah. Laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi. Saya tahu betul ya Allah bahwa Engkau itu zat yang pemberi nikmat dan Engkau zat yang maha suci. Terus beliau ngendikan wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula nak badhe tilem, taqallabtu badhe tilem molak-malik. Imam Syafi'i asline koyo kowe nek turu ora iso, tapi kowe kan mikir utang, mikir kasus-kasusmu. Imam Syafi'i nek turu ora iso perkarane antarane wedi eling pangeran. Wong kok ape turu, kok aku ora lali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku ora istirahat. Jadi takolab tuh, kok cara jauh glebakan, tapi turu glebakan. Tapi glebakan Imam Syafi'i lho, coba yang koyo kowe. Iku ngendikane wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula glebakan ra iso turu Gusti, mergo eling jenengan nu bainan nafsi antara jiwa saya wan nafasi lan ambekan kula. Bisa ambekan dadi tasbih, ambekan dadi tasbih. Mulane naumul alim tasbih, turune wong alim tasbih. Ora koyo kowe turu rokokan. Rokokan terus ora ndok ngantuk nganti tangane kobok. Terus wiridane gak subhanallah, waduh. Innalillah tenan kok ana wong urip ngono. Tapi wis ra bakat wali diapan. Tapi kalau wis muga-muga disepuro pangeran. Ya ra sepuro ya ra apa-apa kelakuane ngono. Terus di antara syair gini, ketika muji fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa inta kholat nafsi bi jurmin jahannam. Ini kula maca nganti hari. Fa in tantakim minni, engkau zat yang sangat sayang pada saya. Kalau suatu saat engkau menyiksa saya, tantakim dari kata niqmah iku maknane siksa. Falastu bi ayisin, kula boten ngarah putus asa mbek rahmatin jenengan. Wa inta kholat nafsi bi jurmin jahannam. Meskipun karena salah saya harus di neraka. Tapi saya di neraka itu sesuatu yang terkait saya. Saya ini enggak hal yang abadi. Tapi rahmatin jenengan hal yang abadi. Kalaupun saya tetap di neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Jadi Imam Syafi'i itu orang yang sangat-sangat sufi. Cuma sing mbok roy wae Imam Syafi'i ahli fikih tok. Ngono fikih ke ya ora paham mudo wae. Imam Syafi'i sampe fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Sampai seperti ini. Terus beliau mulai muji-muji pangeran. Wong apik iso apa? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi siwahu kana fil wara ajama. Wong apik iku apa? Wong sing fasih ketika muji pangeran. Jadi Imam Syafi'i kok ana wong kiai mulang, nek muji pangeran kok fasih, wong apik. Tidak fasih muji akhirat, fasih muji swarga, iku biasa. Bangunnya swarga ora mbok puji. Ngene bojo elek ora wani wayo ning swarga wayoan akeh, halal kabeh, gak cerewet kabeh, gak butuh blonjo. Kabeh. Bangunnya ora mbok puji. Mesti muji akhirat ya biasa wae standar. Tapi nak muji Allah fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih. Orang yang sangat cakap ketika muji pangeran. Wa fi ma siwahu fil waraka na ajama. Tidak bakas barang liya iku ajama iku ora pati iso. Jadi itu lah kita ini punya imam fil fikhi kita adalah Imam Syafi'i. Tapi beliau juga imam sing ahlul ma'rifat. Jadi beliau punya diwan yang di semua itu muji-muji pangeran sampai akhir hayatnya. Itu siiran yang ditulis Imam Syafi'i. Biasanya enggak ditulis beliau, ditulis murid-muridnya di akhir hayatnya. Jadi kalau nganti
anak kula, bojo kula niku ada satu dua sing takon ngapalo sairane Imam Syafi'i mergi napa nggih tabarruk. Ora koyo kowe, ana sapa madzhab Syafi'i jebule kedonyan madzhab sing ndi? Madzhab napa? Madzhab sing ndi mun-mune anut ora jelas no. Jadi Imam Syafi'i saking senenge pangeran ngoten. Lakot mananta ala qalbi. Dadi lakot mananta teman-teman paring panjenengan ala qalbi ing atase ati ingsun. Bi ma'rifatin kelawan siji pengertian. Bi annaka nggih niku sak temene panjenengan iku dzul ala iku pangeran sing duweni pira-pira kenikmatan wal qudsi lan sifat sing bersih sangka salah. Ya Allah, pemberian Engkau terbaik kepada saya adalah karena saya berkeyakinan bahwa Engkau adalah Tuhan sing dzul ala yang banyak memberi apa nikmat. Tapi sing disyukuri Imam Syafi'i ora kok nikmate, makrifat nak Allah iku dzul ala. Jadi lakot mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa dzul ala. Dadi nak kowe kan gak syukur be Allah dzul ala mergo kowe entuk nikmat pancen. Makomem kan ngono. Nek Mas Syafi'i gak dekne syukure be Allah mergo ngerti apa? Jadi syukur pertama itu lil ma'rifat, ma'rifatu wah. Lagi syukur kesekian mergo di duit. Yaiku Imam Syafi'i. Pengikutnya ya wallahu alam. Nah, ilmu itu akan dikontrol oleh ulama berikutnya. Iku mau misalnya dunia dikritik ente-entean ternyata dunia itu juga ada sisi baiknya. Kue nganti mlebu swarga ya barokah referensi perilaku kamu di dunia. Kue ngeritik dunia nemen-nemen masjid dibangun mbek dhuwit, madrasah mbek dhuwit. Makanya Imam Sufyan Ats-Tsauri ketika ngeritik dunia mesti diluruskan sama sare-sarenya. Ya yang dikritik yang perlu dikritik. Misalnya dunia itu jadi alat keburukan. Tapi nak misalnya jadi alat kebaikan, nikmatil mati yatuat dunya. Kendaraan terbaik adalah dunia, maka gunakan yang baik tuballighkum al akhirah, maka akan sampai akhirat secara benar. Ya mau misalnya aku saiki jek urip, mumpung jek urip aku tak maca tauhid, mumpung jek urip tak mulang, mumpung jek urip tak birrul walidain, mumpung jek urip tak bekti ambek ibu, mumpung jek urip tak ngitmai santri. Ya, itu namanya dunia yang dipakai alat irtikhal. Kalau dipakai alat seperti ini, nikmal mati yatu ad-dunya fartakhiluha tuballighkum al-akhirah. Imam Sayyidina Ali ngendikan ad-dunya darusidkan liman saddaqaha. Dunia itu tempat kebenaran bagi orang yang bisa mengelola secara benar. Ya karena tadi seperti misalnya dunyane para wali kok Abdul Qadir Jilani, Imam Syafi'i. Sauri-uripe ning dunya ndak apa para wali iku, memaklumatkan kebesaran Allah, memaklumatkan kebenaran Islam, memaklumatkan kebenarane hukum-hukumnya Allah. Berarti dunya bagi orang-orang baik apa? Darusidkin apa? Darusidkin. Tapi bagi wong sing tukang bodoni sauri-uripe bodoni, kok bodoni iki ditutup mbek bodoni menawa iku ya darukisbin apa? Jadi intinya dunia karek sing ngelola, apa karek sing ngelola. Itu namanya sarah. Sarah itu mengkontrol semua dawuh-dawuh matan sing berlebihan. Ya, gunane sarah itu apa? Menyeimbangkan lagi, apa? Menyeimbangkan lagi. Oh proporsinya gini. Ya kayak Quran lah. Quran itu memang mau tidak mau harus ditafsiri. Ada saat di mana Allah itu ngeritik bojo dikritik. Misalnya inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Bojomu musuhmu, bojomu anakmu kadang-kadang ya musuh. Ciri khas musuh adalah menghalangi dari kebaikan. Ya, bojomu ngalangi kowe kok kebaikan kan ya bolak-balik. Pengamal rawani, apa-apa rawani. Nah itu nak pas sisi itu ya harus dikritik, disebut aduwal lakum. Tapi ada sisi-sisi di mana istri itu dipuji pangeran. Awan nak darani bojoku swarga. Iku ning gone ayat wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bisni. Iku jelas darani bojo swarga kan wala amatum mukminatun khairum min musyrikati walau ajabatkum sak teruse to. Ulai kayad'una ilan nar. Wong-wong kafir sing mbok dadekno bojo. Misalnya orang Islam kok rabi wong kafir jare pangeran dawuh ulai kayad'una ilan nar. Kowe kok rabi non muslim iku padha karo kowe ajak-ajak moro neraka. Terus Allah dawuh wa yad'u ilal jannah. Tapi Allah ngajak kowe iku ngawini mukminah. Lah kawin mbek wong wedok mukminah iku wong istilahno ilal jannah. Jadi Allah nak muji bojo sudah langit. Tapi ning konteks pas berperilaku surgawi. Nah, pas berperilaku ngono iku ya Allah ngendarani ya aduan. Lah kowe karo bojomu ya ngono, kadang ya aduan iblis, kadang ya koyo wali tenan. Wes adekke ngamuk apa ya tak rungokno. Aku mumpung lagi wusul. Usul mbahmu.
Tapi intine pokoknya ngaji ku kuncene sitok. Cek dawe Allah, cek Rasul, cek ulama, nak ana dzamud dunya, ngenyek donya ya donya sing perlu dinyek, yaiku donya sing mbok ngurusi syahwat apa donya sing mbok ngurusi syahwat nafsu. Nak ana donya dipuji, ya donya sing yutubal li hukum al akhirah sing iso nyampekno kowe